Lah tobat, tobat methoke budhale segara ora sarungan babar blas. Kakang Semar ora edan lho. Ah, mulai ora. Mulai ora. Tak bukake. Emah. Durga nek ora di ngonokne ndak tuman bae. Tak buka. Ora, ora Kakang, mo Kakang ayo bali. Ah, ganggu gawe sedulurku pepundhenku sing lenggah ning Srondol Wetan. Ah, mungsuhe Semar nyuwun pamit Kakang Semar nyuwun pamit. Werkudara ya. Aku balaning Prabu Jaya Lengkara, sesembahmu wis mudhar. Arep nusul karo gerangane kaya nusula. Wah! Den, nggih. Sedaya sampun paripurna, pacoban sampun ical. Sakmenika kantun ngraosaken nugrahanipun. Ya. Dene nugraha sing kula tampa, kula ajeng miwiti mbangun desa mugi-mugi purwa madya wusana niring sambikala. Semar ya. Pandhawa bakal bantu marang putri Poting Dipol. Nggih, nggih matur sembah nuwun awi. Ditata rampatanipun supaya sedaya manggiha wilujeng niring sambikala tentrem rukun raharja mulya ing samukawisipun. Badrana iya. Pungkasaning cariyos dalu menika menawi wonten lepatipun kula pribadi lan minangka dados wakilipun para kanca kula nyuwun pangapunten sakalangkung kathah. Menawi wonten tasih kirangipun kula nyuwun gunging samudra pangaksami jere kula namung menungsa lumrah ingkang kirang sampurna menapa-menapanipun. Sura sudira janing kang rat suwa brasta tekaping olah darmastuti rahing sami makarya rahing sami pinanggih. Muga-muga sedaya manggiha tentrem lahir lan batinipun nggih Ndara.